Assalamualaikum. Daleme mae mriki. Sikile kena apa mae? Gula. Lho sampean kok malah kuru? Sampean kok malah kuru awake? Sakit? Kena nggih, kenging gula. Nggih, Mun dangu pun wis sasi, rong sasi. rong sasi. Nggih. Monggo penyerah Nggih, Bapak awan kiyane. nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tengah-tengah alas, Lur. Pinggir nganu, pinggir ladang, pinggir tegalan. Omahe Mbah. Monggo Pak penyerah mriki. Nggih. Pareng. Monggo. Pak ngene elek lho Pak, apa mboten Nggih, Mbah. Poso no Mbah jenengan. Yuk dereng salaman mau. Assalamualaikum. Jenengan supe no. Mriki lho. Mriki lho. Nggih niku lho. Mboten jenengan mriki. Monggo. Niki jenengan trimo. Nggih. Niki saking titipan saking Riyene kok. saking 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 kanca dulur Nggih. kangge jenengan. Oh nggih. Jenengan supe kalih kula no. Ini mata kula niku rada kabur ya Pak. Oh, rada Nggih. kabur. Nggih. Kenging gula lah gulane dhuwure pinten? Riyene ki 600. 600. Nggih. Terus Niki rada mboten padosa mandap. Pun mandap. lah nggih mboten drop niki nggih pun rada manten. Pinarak mriki lho. Nggih. Terusan pripun? Terusan kula niki nggih angger drop ngoten niku tak ombeni kula ombeni niku teh kenthel. Teh kenthel. Nggih. Terus Teh niki kenthel. nuwun sewu niki nganu, borok ngoten, Mak. Nggih mbara. Mboten garing-garing. Niki rada garing mung preteli ya. Ya niku preteli. Nate ngoten niku. Nggih niki nembe kalih dinten niki mboten ganti dinten niki Sakit. preteli. Sakit. Terus Nggih. pandangan moto kabur. Nggih. Gula darah dicekake nek nggone Pak Mantri pinten? Dan winginane dites niki tuh janjange sik 1.200. 1.200. Nggih, Normale kudune. Normale nggih janjange 100 selangkung napa 110 Nggih, ngoten. nggih, kudune di bawah nek setelah mangan berarti di bawah 200-an. Nggih. Lah jenengan mae poso iki, Mak. Nggih. Berarti nek poso mungkin lemes ngoten ta mboten? Mboten. Malah sekeco, Biasa. malah henting. Nggih. Ya enake nek gadah gula nggih dienggo poso ae. Nggo pacar rawatane nambah ternyata nggih percuma, Pak. Maksudnya pripun? Mangane niku Dahare? nggih, Heeh. nek mboten telatur nggih percuma. Duh, Kudu unjukane sing kathah. unjukane toya pethak. Petak ngeten iki. Heeh. Niki anggere setengah wulan telah sak menten kula. Setengah wulan Nggih. tumbas. Nggih. Lah nek poso rak mangane ping kalih no, Mak. Nggih, cuma Anu. sahur nggih kali gelas ngeten iki kula. Heeh. Anggere gelas ngeten iki, sahur sak gelas, niki sak gelas ngeten. Ngoten. Nggih. Berarti anu niku Kula wonten. atur nggih. Berarti kudune enten tuk nganggo obat tah mboten? Mboten nate. Jenengan mboten nate nganggo obat medis. Mboten nempun enten sekawan wulan apa kasar wulan mboten kula obati. Sebab e Nggih. Tapi nggih mboten drop mboten napa. Nek drop niku lemes tilem mawon. oh gulane malah medun, mandap. Nggih. Ngoten tah gulane dhuwur, Mak, ngoten niku. Riyen niku dhuwur. Tapi niki rada mandap. Sakniki pira 200? 200 mbah. Duka 200 napa 150 ngoten. Oh. Mboten patos lemes, mboten patos apa biasa. Jarine ngene, Mak, nuwun sewu. Nggih. Jarine jenengan ngerti wit gedang raja leh. Nggih. Wit gedang raja, mungkin gedang raja sing niku apa sing urung kembang di apa? Dikethok terus ditutupi apa dikerowoki koyo sumur terus ditutupi plastik. Kan ana banyune. Lah niku esuk dijupuk banyune jare diombe. Jare ana sing nganggo resep ngono ana sing waras, Mak. Coba leh, gedang raja lho, Mak. Nggih. Gedang raja nggih. Gedang raja. Nggih.
Ya niku kudu kandha wonge nek gak dhewe nggih. dhewe. Tapi kula niki asal keng Mbak Yuding ningrat Mbak Ningrat. ningrat pundi niku akeh sing cocok mriku Napa niku. niku? Ya niku obat-obatan. Niku kan nyukani napa niku sing puait niku napa? Batrawali, Putrawali kali gedhong Sambiloto, kudu. Godhong kudu. Nggih, gedhong Pace niku kudu, nggih. Gedhong kudu kalih ceplokan. dinapa digodhog. Digodhog di di Sing unjuk. sing nanjangi sinten? Nggih, niku teng radio-radio ngoten. Kok Ningrat jare sampean maksud iki? Sing nerat Jakarta niku lho. Batik Ningrat. Nggih. Lah kok jenengan disanjangi sinten sanjangi? Niku kan do obat teng mriku lah, Pak. Hah? Kula pireng Obat teng kathah sing mari. obat pripun maksude? Kan niku nggon batik. Mboten do obat niki lho, Pak. Obat anak ngarane apa lah ya? Nek radio. Nggih. Sing sponsor nek radio. Nggih, tapi mboten sponsor niku. Pripun? Nyatakane kados jenengan ngoten kuwi langsung Ditulis, nggih. terus diresep iku diombe. Nggih. Pun jenengan jajal, pun jenengan coba. Wong griyane adoh kok, Pak. Solo mriko kok, Pak. Oh, nganu. Peresepe niku meh Solo ngeniku. Nggih. Ana wong Nggih. krungu peresep iku daleme omahe Solo. Lah asmane sinten? Pak Bayu Tenerat. Oh, Mbak Yudiningrat, sing Nggih. teng radio-radio niku. Nggih. Romas kula juragan batik Ningrat. Mboten. Oh, Mbak Yudiningrat. sampeyan krungu teng radio. Nggih. Resep iku bisa untuk mengobati diabetes, kencing manis. Ngoten. Oh, berarti nek pas gula dhuwur ngoten niku, peningale jenengan mboten ketingal, Mak. Nggih mboten ketingal ngeten iki rada rabur-rabur ngeten iki semret tiyang niku nggih. Tapi gak roh wajahe asli. Nggih. Lah nek Nek masak, arek ngeten iki nggih rada lah nek semret. masak, Mak. Nggih masak nggih kula godhog mboten mawon. Mboten nate jenengan goreng. Mboten. Oh. Berarti jenengan kena gula niku asinipun dangu. Mboten Pak ampun medal kang ngene Pak kerja teng ngene Pak Tek Smart niku Pati niku. Nggih. Ampun kenging kula. Pak Tek iku sinten? Niki lho Garuda. Oh, mriku anu nggone kacang Garuda mriku. Peruk nek nganu nderek rumah tangga. Nggih. Berarti Kula kan derek puse. oh, Nggih. umur pinten Mak sampean kena niku kira? Umur 40 ta umur 50? 10. Nggih pas kena iku perkiraan. Pas kena nggih umur 50-an. Oh. Nggih, Berarti niku lagi kan lagi diabetes stadium 1 nggih mungkin nggih. Nek nek berarti tensine lebih gulane pinten? Nek jenengan kirakin pas nang nggih dereng kula presake dereng napa. Lah nggih. ciri-cirine piye, Mak? Ciri-cirine niku nak dalu niku nguyuh niku ping 10. Pipis, beser, ngorong. Nggih. Nggih, enten. Nggih. Bila luka sembuhnya lama, Nggih. lapun sembuh membekas hitam, Nggih. pandangan mata kabur, nggih, Nggih. gak patek jelas, Nggih. terusan ana gatele mboten nek Mboten dipangani enten. sesuatu. Mboten enten. Terus nafsu makan bagus tapi tubuh semakin lama semakin kurus ngoten. Enten sing ngoten Mas ciri-cirine. Nggih, tapi kula niki makame biasa, Pak. Biasa Nggih. nganggo Angger beras rong gegem ngeten iki sak menten, rong gegem sak menten iki pun kula. nganu sedina Nggih. mangan 2 kali. Nggih. Oh niki mungkin dinggo anu, Nggih. dinggo apa? Nggih. Dinggo masak jenengan insyaallah niki sampean gak usah mergawe rono-rono awake lara ngene iki insyaallah kanggo seminggu cukup kok, Mas. Niki kangge iki tumbas lawuke blonjone. Muga-muga paringana jenengan sehat Amin. walafiat, Amin. muga-muga donya akhirat selamat mboten enten halangan napa-napa. Sak kancane kula. Nggih. Nggih. Ben ngeten mawon. Nggih, niate kula nganu Mak Sulami. Mak Kalsumi. Kalsumi nggih. Kula sak kanca matur nuwun Nggih. silaturahmine Kula pun bisa ditampa. kanca jenengan kula matur nuwun estu mboten enten sing ana Gusti Allah sing bales. Nggih, pun duangu kula mboten sowan mriki. Nggih. Kula nika pun enten nek wis pokoke rada dangu lah Lur. Kula biasane nggih mriko-mriko Mak, make megane akeh. Nggih. Dadi aku mau kok ape rene kok eling ayo padha silaturahim nang nggone
mak kalsumi, Nggih. mergane awake muga-muga sehat, tapi alhamdulillah jek iso jagongan. Nggih, alhamdulillah Pak. Tesih niki lara winginane kula ketesih teng kongsi niku. Ndereki Oh, iwak kula maune. mhm. Lah kula niki kalih kalih wulan mboten enten mboten Penghasilan. kerja. Gak ndekakno sing mergawekno, Nggih. ora iso kerja. Mboten asa napa-napa nggih film niki mawon. Lah dahare mak ing pundi? Saudara. Diparingi sinten? Nggih saentene. Nggih Oh, terkadangan nggih disukani tiyang. beras ngeten iki kalih tiyang, disukani kalih nanan niku. Nggih kadangan kula tedhi mbah seminggu, mbah rong minggu sebulan. Hmm. Kula angger 5 kilo niku sak wulan. Oh, iki Nggih. nawet iki turah mak nek jenengan. Kan jenengan nan Nggih nggih sak menten. Nggih sak menten niki. sakmonten mboten nganggo gelas, Mak. Nggih ngangge. Ngangge gelas sak menten niki. Ukuran gelas. Nggih. Oh, ukuran gelas. Amit. Nggih Oh, ampun Pak. niku daringane. Nggih. Oh, niki Nggih ukuran sak niki. menten. Menten iki Eh, enten seprapat. nggih tiyang sepuh nggih sak menten iki. Satu hari satu mangan jenengan 2 kali atau 3 Nggih. kali? Nek mboten poso ngeten 3 kali. Rong niki. Nggih. Nganggo napa, Mas? Nganggo dicop peno ta? Dicopke niku mboten ngangge kajem. Ah, memang sing sehat iku daripada nganggo magicom. Nek magicom niku kan ap kurang bagus. Nggih. Baguse niku memang ditanak, Nggih. didang Nggih. karena gula nek nggone pari atau padi kan ana gulane lur, beras. Iku Nggih, kula tetes nggih ngoten medun, terus. memangnya kudune didang, dikukus. Nggih. Lah Kula dikukus liwat. Ngoten mawon. dikukus mawon, Oh, Mak. dikukus mawon. Nggih, dikukus niku gula darahe jenengan dahar, nek dahare ampun anget-anget. Mboten. Nek wis wadem, Nggih. lagi didahar. Oh, Lah nggih. sing gula tensine cepet dhuwur iku ora sego anget-anget dipangan karo sambel yo enak, tapi gula dhuwur bagi penderita Nggih. diabetes mellitus tidak bagus. Oh, Gitu, ngoten. nggih. Nggih nggih mulai Ter ngoten nggih kula. nggih Liwet didang kula mawon, didang. ampun diliwet, didang mawon. Nggih. Lah jenengan niku sae berarti memanfaatkan kayu bakar. Sekarang Nggih, kayu niku kayu bakar kula angger karena tigang dinten sepindah nggih. nek iprik-iprik kayu Nggih mendhet bakar. kayu nggih. Sakniki kayu bakar kan akeh yang gak kanggo mergane sudah dimanjakan oleh ketergantungan pakai gas LPG. Nggih. Nek meneh cah nom-nom saiki ibu sosialita ora kersa nganggo kayu bakar, geleme nganggo gas, Nggih. ngoten. Angger ngoten nggih empring niku kula pendhet teng wingking niku kula belai. Belai piyambak ngoten nggih kula ngoten. Ben ambek gerak. Memang wong Keringeten. diabet Nggih. iku asine memang kudune memang gerak. Nggih. Ben apa, ben iki lho, karbohidrat sing tertimbun iki Sehat, mau nggih. dadi tenaga. Nggih. Rata-rata wong saiki kan akeh wong nek jaman cilikane jenengan, Nggih. wong lara niki nek cara dicek ning nggone dokter jarene kurang gizi, kurang Mangan, mangan. nggih, Nggih, es wong lho, Pak. saiki dilarang dokter mergane kakean mangan, jarene ya, Nggih. kakean Biyen kolesterol, gaplek mawon. kakean mangan dan Nggih. sebagainya. Nek biyen semboyane negara kan 4 sehat 5 sempurna, nek sekarang itu gizi seimbang. Nggih. Ngoten benten polane. Biyen sing nakal jaman cilik aku sing nakal-nakal sing akeh niku anake wong sugih-sugih, tapi saiki kuwalik. Sing nakal-nakal ku anake wong menengah ke bawah malahan. Geng motor, tawuran, wis mirah dan sebagainya iku rata-rata Nggih. ngoten. Nggih, Mbak. Diwalik saiki lho. Zamane riyen kan sego gaplek, sego Gotelo, jagung, sego telo, sego emplok-emplok. ngertos gotelo Mak ya jenengan? Kula nggih Nggih. ngertos telo ireng nika mawon pun ireng. Gatot? Nggih. Hmm. Kula nggih mboten ngertos wong kula Nggih stok niku pun sakmen. nggih usiane make niku asine ya wis ngunangi mangan go Pun gaplek, go swidak. telo, Pun swidak dak 5. 3. Ya, Eh, dak 5. swidak Kleran 50 8. Nggih, swidak 8 kula. kleran 55. 50 nganu jenengan, 59 ta 58 jenengan kairane? Kula Kelahirane? kelahirane 53. 53 Mak. Nggih. 53 Lah ya niki kelar. 72 no. Pinten? 72 no Mak jenengan. Nek kelahiran tahun 1953. Niki kelahiran kula niki foto pertama
perawan pertama kula nu. Ngoten nggih, Mak. Nggih. Nggih. Mak Kalsumi, make kleretan 63, Mak, Oh, nggih. jenengan, gak 53. Berarti umure Mak iki ya 62, Lur. Lah kula Perempuan, ngarani 65. tapi niki tulisannya 63, Mak, ditulis teng mriki. Nggih, Sendang nggih. Agung, Kecamatan Agama Golmut lho kok. Agama Islam. Sepunten teh, Mbak, Nggih. guyon. Nggih, cerai mati, Lur. Mak iki rondo cerai mati. Nggih, Terus mati mpun mati WNI. tahun pitun 76 nglairke, 78 bapake mboten enten. Sedo. Nggih. Nggih, amit, Mak. Matur Nggih. nuwun. Nggih, Nggih. Mak Kalsumi kula tak nyuwun pamit nglanjutake silaturahmi nggih. teng mriko-mriko Matur karo nuwun Mbae. nggih kula Muga-muga Mak Kalsumi diparingi sehat walafiat, nggih. Cara sisane umur dikei berkah barokah karo Allah Subhanahu wa taala. Ya, Lur. Ngono dhisik. Aku mau wis kepethuk wis silaturahmi diterima Mak Kalsumi, aku nyuwun pamit. Monggo, Mak, pareng Nggih, rumiyin. monggo, Nggih, monggo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.